Prabu Duryudana, kowe arep apa ning entek? Aku lening info ning Sengkuni kowe jarene kowe aku diajak tanding karo Raden Werkudara. Ibune tukang dodol kaya kowe. Wah. Raden, apa minggi jenenge Raden Werkudara? Ya. Jenenge Raden Werkudara. Mau kaya kowe samper iba iku ngajari perang bae. Ya wis. Kakang Koko Krasana. Apa Adi Duryudana? Aku jaluk perwakilane kowe nyong. Yo arep nyong kowe ning perang Baratayuda tubuhan engko kowe melu aku. Jarene engko Werkudara kowe ajak karo Puntadewa ning ngono penggenine Kresna ning ngono. Oh ya wis engko kakak adinku ngene Duryudana kowe tak ya wis aku tak melu dikit ya wis. Bubar. Ya wis. Adikku Raden Werkudara. Apa kakangku Prabu Puntadewa? Aku lina info dari Mbah Semar ngene, jarene kowe difitnah ngajaki kowe nanding karo Prabu Duryudana padahal kowe asline Kurawa sing licik kowe asline Goro, asline Sengkuni kowe Goro, asline Baladewa kowe Goro, asline Dasamuka kowe Goro, jarene kowe Dursasana Goro kabeh kowe Goro kabeh iki kan. Wah, pokoke bocah kurang ajar kowe. Apa ya Semar? Ya, jarene iki ya Raden Werkudara ya jarene kowe jare Puntadewa, jarene aku mikir asine aku denger-dengernake nyimaknakake ning ngono. Wah, kurang ajar kowe bocah kowe. Tak samperi kowe tak pateni sisan sabeti kowe tak adu godho kowe karo kowe. Ya wis. Entah mangkat apa ora ke, langsung mangkat apa ora ke? Langsung mangkat apa ora kita? Langsung mangkat wae karo satu suwenan ya wis. Nah Semar tebo. Halo yo Raden Janaka.
Duryudana. Kowe nuduh aku, kowe sing fitnah aku, kowe sing fitnah aku. Kowe sing ngajak dikiti sing tanding karo aku kowe. Kowe jarene fitnah, jarene Prabu. Jarene Prabu Baladewa, Raden Dursasana, Durna, Durmugati, kowe akeh. Samuka kowe, yakin akeh kowe jare kakangku kowe Puntadewa jare karo Semar karo Janaka ning ngono. Hop. Wah. Kon sing nuduh Raden Werkudara. Lah aku sing ngomongnya dikit. Kakak buktine, miki ana buktine kowe Semar miki. Mar. Mana dikit? Apa? Ngopo, Den? Jarene kowe bocah-bocah kowe mau ngene, ya wis. Nah, bener kowe jare Raden Werkudara. Bener kowe jare Raden Werkudara. Aku sini niling-nilingi kowe pengen ana rencana apa? Bener jarene kon rencana kan pengen fitnah kok. Pengen fitnah nak. Kon sing Raden Werkudara dikit sing fitnah kowe yo ngajak orang yang kon bisa ngrepnakake tahtane dadi bate karo negari Prigidani. Ora kok. Kalau kon ajak ora kon Prabu Duryudana tak pateni kok sisan tak. Aduh gede lah. Nah, apa ora? Untuk pateni sisan kowe yakin cuma. Kon gorene kowe bae kon gorone tak gawe ulah bae ning ngono ning Jatibate karo ngono. Lah kowe emang ora goro kon etuk sing ora goro. Wah. Ari kon ora percaya ya wis. Aku tak balik sih karo Raden Werkudara ya wis. Prabu Baladewa, Prabu Duryudana, men kowe ngomong apa? Pen ngomong apa maning? Goro maning. Aku wis sumpah demi Allah ngono ning ngono sumpah. Kowe pengen sumpah tok tapi hari kowe ala berarti kowe disamber petir kowe karo dewa berarti hari kowe disamber petir kon awas kon tak balik akeh. Awas. Awas kon tak gawe nang strategi aku. Kakangku Kokrasana primen ke kita ketahuan nyung asli kita fitnah kayak primen kayak kita ketahuan. Aku ngerti Prabu Duryudana. Aku ngerti. Ari kowe pengen ngalana Raden Werkudara kayak kon patane bae kon adu godhong ngono same ora ngerti-ngerti walaupun kon kowe. Apa sih kowe jenenge kowe? Jenenge kowe arane kurang ajar kon. Kon getek endase bae kowe bakale Raden Werkudara kae modar kon tinggal tubune kae sat kowe bakale modar bocah kowe. Oh ya wis. Tapi inget-inget ya. Ari Raden Werkudara kowe pengen Raden Werkudara arep pengen patokna sikil kirine kon kowe bak, sikil kiwane kon bak. Aja sampe kowe skill kiwane kon ke kepatok soalnya bisa kelemahane kon kowe ya yo oh ya wis mangkane kon hati-hati karo Raden Werkudara ning ngono ya wis aku tak balik ya wis
rekomendasi karo kene kowe kabeh karo Prabu Duryudana kowe bakal modar. Nah, endah kowe ya, endah kon menang kowe kon tinggal patuk sikil kiwane Prabu Duryudana kowe bakal kon menang karo Prabu Duryudana kon tinggal rubunake godone terus baru kon tinggal pantu sikil kiwane Prabu Duryudana. Kalau baru kon kalah kowe langsung gebuk bae. Ya wis. Langsung lawan bae. Ya wis, langsung lawan bae ora apa-apa. Oke. Tunggu yo. Waduh, ora bisa. Tuh, nyong keplonsor maning. Ayo, Primen, pun. Tak pateni pun sisan pun. Aja yakin. Ayo. Ingat Raden Werkudara. Pentung sikil kiwane. Ya wis. Yo. Wah, kowe bakal mati kowe. Yo. Ora bakal bisa kowe. Ini yo. Oh, ya wis. Yo. Kapok Prabu Duryudana. Pandhawa 5. Aku gawe wasiat dhewe. Ya wis cepet. Pandhawa 5. Ibumu tukang dodol. Ibumu wong dodol. Ibumu tukang dodol. Wah, buat jungan. Gawe karatiku ngerti. Ibuku tukang ibuku tukang alat. Tak balangno kowe. Aja Werkudara. Wes. Adikku Raden Werkudara. Apa? Prabu Puntadewa. Kowe wis ngalahake Prabu Duryudana. Wis. Alhamdulillah Prabu Duryudana wis gugur. Sembuhan Tuhan. Wis mati bajingan kowe. Lah, kenapa diduno wajingan? Beke ngatan aku, ibuku tukang dodol. Ibuku tukang rel. Terus aku wah bajingan. Kayak kowe lah wis langsung.
langsung ya terus wis kayak gue tok. Oh ya wis Werkudara. Gara-gara aku arep dadi gede. Nah, aku tak utus kowe dadi ratu Pringgedani. Wes. Kon dadi ratu Pringgedani. Aku tak balik nang munggah hayangan. Aku tak jadi buta. Jerak jadi buta sang